ayo digayengke. Ora. Uwes kok. Hah? Uwes. Eh, wong dana. Kuwi ngopo? Uwes apa? Uwes. Aku nek lagi seneng-seneng ngene iki dipedhot dalani sengit lho, Tru. Iki lagi gayeng lho iki. Cic-cic. Damar mati mulia. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Dore bisa senang gak tau kaya-kaya. Miring. Miring. Keplak kapok. Ayo. Eh, wong donya. Pak Rebu. Lahir Tino Kemis. Gula ngabur. Rumangsaku bareng tak pitung-pitung nek gareng Petruk ki iso dikandani. Nek Bagong ki angel dikandani. Boyo saura-urane ki mambu to. Wong aku ki Nalindra. Mesthi yo nganggo lenga wangi. Ambune ki ra ketok to sing rawuh ki sapa? Kok terus-terusan gojek ki ana watese. Sak penake dhewe. Pak Rebu nesu. Ndoro kersa kok Pak Rebu. Siap dan mundur teratur. Mundur teratur. Nyuwun agung. Mugi ngayom ana marang Projeng ngastina saisinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Rayi paduka ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistung kula wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina, Yayi Prabu Kalimataya. Akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, namung keparenga kula ngaturaken pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngestina, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah. Koko Prabu Ndorowati kawono-nokon ninggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka Ndorowati dinten sak mangke menika wonten ing Projeng Ngastina Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Kakang Premban Curiganata. Kakang Premban Balarama. Sarawu paduka saking pertapaning Grojogan Sewu. Ingkang rayi Ngastina pun Darma Kusuma ngaturaken pasegan. Ngatur ngersa paduka Kakang Premban Curiganata. Saking Grojogan Sewu Kakang Premban. Jagat wasisaning Bathara Wayah Tur jagat Pati Indra Jaladewaku. Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Grojogan Sewu. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Kalimataya Ngastina. Asung pambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken salam taklim. Mugi katon ngersa paduka Yayi Prabu Kalimataya Ngastina. Yayi Prabu kadang kula. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikolenggah Kakang Premban. Kawula nun. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Grojogan Sewu. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru, Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Banjan Jungut ora kudu ndak tampa. Ora liwat pengestrimipun Kakang Tampanana Dimas Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Balarama kakangku aku ngaturake sembahku katuru. Bolo Dewa kakangku. Yo, Werkudara. Siada tur bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa. Ora liwat pengestrine pun Kakang ing Cemara Sewu. Tampanana Yayi.
ndak gegem dadi aki jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mlenggah ning datul ya Pro Jeng Ngestina. Iya ya, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang ana ing negara Ngestina iki. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi bana keling pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Arjuna ndak kompo. Si Adi atur bekti kawan pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing ngasantosan. Koko Penemban. Koko Prabu Penemban ing Cemara Sewu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Penemban. Yo Janaka ndak kompo. Ora liwat pangestune pun Kakang ing rujukan Sewu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Mugi kasih kecakno anggenipun lenggah. Yo Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Yo Arjuna. Kaya suara kurang kepenak praptaning kadangmu ing rojokan sewu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Yaya Dipati kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestu pun Kakang Tampanana. Yo Yaya Dipati Mandaraka. Nek kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang ing Cemara Sewu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu kekalih. Mugi kasih kecak nang genjengan di kolenggah. Koko Prabu. Iya iya yayi. Kaya surah kurang prayoga. Ya. Nekulo sedewa. Kaya surah kurang kepenak. Praptaning kadangmu yang Cemara Sewu. Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Wong tening negari Ngestina. Koko Prabu. Yayi. Sasamunipun ing ngroko Ndarawati nampi nawala sedan. Ing surasaning nawala kala wau bilih riklenggan sak mangke ngroko tinimbalan sawan wonten negari Ngestina. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapta ing kajangka. Gandheng sak mangke ngroko sampun keparang sawan wonten ing Datulya Praja Ngestina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing ngroko Ndarawati kejawi. Enggal kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu. Wonten pari damel menapa dene paduka hamboyongi dateng sawanipun ing Ngroko Ndarawati. Semantun ugi ingkang Ngroko, Yayi Prabu. Persasat kaselak raos sing manah daya-daya prapting negari Ngestina. Sasampunipun kula nampi nawala wonten ing Cemara Sewu bilih katimbalan sawan wonten negari Ngestina. Nadyan ado parakipun parandene. Pari kedah kula sawan wonten negari Ngestina, Yayi. Gandheng samangke ingkang Ngroko ing Grojogan Sewu sampun keparang sawan wonten ing Datulaya wonten migatos menapa. Menapa sekinipun negari Ngestina linuruk ladu batang pinurih dadi ajeng rembon. Menapa wonten salah satu giling nalindra manca negari ingkang badhe anjungking kawibawan paduka Yayi Prabu Ngestina. Upamiya mekaten sampun malih ingkang Ngroko menika sampun ladu yuswa. Nadyan kula dipun papanaken wonten ing pabaratan kinaya angisas dhateng tiyang ingkang badhe damel geger negari Ngestina kula sagah mboten badhe silak. Nanging menawi wonten migatos ingkang sanesipun dumunten kulaturi mbabaraken ingkang sejati ingkang Raka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga nelingaken karna maksudi sabda utama paduka Yayi Prabu Kalimatra ing Ngestina Yayi Prabu Darma Kusuma. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Estunipun anggen paduka ngrawuhaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih sayekti ingkang sepisan ingkang rayi nediatur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mliginipun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang boten nate lirwa ing sesanggeman tansah angampingi dhateng lampahipun para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu langkung-langkung. Anggen paduka tansah sampun angampingi para Pandhawa inggih menika netepi dhateng dharmaning kasatriyan nyabrang marus wonten ing peperangan ageng Bratayuda. Kula kinten Pandhawa mboten saged angukup kamenangan miwah angukup negari Ngestina menawi mboten angampingen dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati mila Koko Prabu. Atur panuwun kula ing mekaten menika kala wau mestinipun mboten sak traju tuwin sak bobot kelawan labetan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging gandheng sagedipun ingkang rayi namung kados mekaten mila menawi wonten bot repot saha sengkeling penggalih paduka ingkang rayipun Puntadewa nyuwun samudra genging pangaksami Koko Prabu. Yayi, nuwun sewu. Nyatanipun menapa sampun kula tindakaken menika mboten kok perkawis kula menika amutangaken budi dhateng para Pandhawa menika babar pisan mboten. Namung saknyatanipun gesangipun Nata ing Ndarawati menika
sampun sinambiran pakaryan tuwin sinambiran kewajiban kedah minangka dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon saya lepat leres anggen kula ngayahi wajib menika kala wau mugia sageta dados renaning penggalih paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Malah menawi wonten lepatipun ingkang raka anggenipun tansah ngamingi dhateng para Pandhawa, kula nyuwun samudra pangaksami Yai. Jernyatanipun ingkang raka menika namung menungsa limrah ing kedunungan inolali sahapers kalawan mati Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sangat ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Gandeng sak mangke para Pandhawa sampun unggul wonten ing Bratayuda satemah saged ngukup negari Ngastina. Sak jajanipun tuwin Ngendra Prasta wangsul dhateng panguwasing para Pandhawa. Ing mekaten gandeng ingkang rayi sampun ngraosaken dados Nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten sak mangke badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten suka lilaning penggalih Koko Prabu kula aturi radi nyaket anggen paduka lenggah. Sumados mboten tumpang suh anggen paduka badhe nampi aturipun ingkang rayiing Ngastina Koko Prabu. Wilah dalah Yai. Sajakipun semu wigatos. Monggo kula aturi paring dawuh. Ing ora kono dia ngangelungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Kadang kula Ngastina Yai Prabu Puntadewa. Koko Prabu gandeng sampun sawetawis anggen kula ngraosaken nyam kamukti negari Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sakadang wantun nglampahi perang ageng Bratayuda satemah damel sirnanipun pepundhen kula para ksata Kurawa. Sampun marambah makaping-kaping kula aturaken bilih mboten menika gegayuhanipun para Pandhawa ngrebat negari Ngastina. Nanging nyatanipun namung mligi nindakaken kewajiban kasatriyan mangrurah satru murka inggih menika watak angkara budi candhala ingkang sinandhang dening para sata Kurawa. Mila Koko Prabu estunipun mboten dados Nalindra Ngastina gegayuhanipun ingkang rayipun Puntadewa. Nanging mligi milujengaken dhateng kawula sak negari Ngastina. Mila gandeng sak mangke Ngastina sampun wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa ingkang rayi sampun winisuda dados Nalindra wonten negari Ngastina kanthi jejuluk Nalindra Prabu Kalimataya. Koko Prabu ngrumaosi bilih saya kendhutut bebayunipun ingkang rayipun Puntadewa. Anggen kula numangkaraken pikir sampun boten kados nalika kula tasih muda tumaruna. Mila dinten sak mangke sampun sarembak kalian para kadang bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabun nedya lengser saking keprabun Ngastina Koko Prabu. Lho mangkene piye Nyai? Iki kula ngertos sejatosipun boten menika gegayuhanipun para Pandhawa ingkang utami ngrebat negari Ngastina. Menika babar pisan boten jer kula sampun mangertos. Bila istunipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika boten blereng dhateng kamukten, boten sulap dhateng kebiaring derajat pangkat miwah bondo donya. Nanging menapa Paduka Yai Prabu boten ngemuti pinten-pinten para putra anggenipun sampun dados korban atmajanipun para Pandhawa. Bebasan sedayanipun boten wonten ingkang sisa. Sedaya gugur madan peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun. Miwah 10.000 para kawula ingkang sami dados korban. Menika mligi namung kepengin sanget negari Ngastina menika linggan Paduka Yai Prabu Kalimataya. Inggih kula mangertos. Malah sejatosipun menika ingkang dados pawadan tuwin dasar anggen kula badhe lerek keprabun. Leripun. Koko Prabu, kula mboten badhe mentala menawi kula mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun sederek. Nadyan kados menapa para sata Kurawa menika tasih kadang kulit adaging lan para Pandhawa langkung-langkung. Kathah senopati ning Kurawa ingkang minangka dados pepundhening para Pandhawa kadosta Sang Mahatmarsi Warabisma, Bapa Penemban Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga, sedaya gugur wonten ing madyaning peperangan. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika lenggah dampar sila tumpang mongko kedah ancik-ancik kunarpanipun para pepundhen. Mila ingkang saking menika Koko Prabu sak mangke wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabun. Mila ingkang saking menika mugi paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati Anekseni anggen kula badhe lereh keprabun menika Koko Prabu. Jagat waisaning Bathara Wayatra jagat Kakang Curiganata. Nggih. Mesinipun Kakang Penemban mangertos piyambak bilih Yai Prabu Puntadewa nedya lereh keprabun saking negari Ngastina. Lho kok sik
lereke Prabu saka kersane Yai Prabu Kalimata ya dhewe apa pancen ana bab-bab liyane miturut pangandikanipun Yai Prabu Kalimataya menika lereke Prabu saking karsanipun piyambak krana sampun ngrumaos anggenipun sampun sepuh Kakang Prembanta kuwi malah apik kuwi malah apik lho malah saya kados pundi lho tumrap aku wong sing iso ngrumangsani karo kahanane dhewe tumuli masrahake negara iki marang sing luwih enom kuwi malah luwih prayoga mekaten kok Prabu yo ora kok mergo wis tuwa nangis sik kepengin ngedangkrang lungguh ning dampar mongko ragane wis sarwa kendho nggone duwe daya mikir wis saya sudo kuwi mengko malah ora prayoga malah yen cara aku pengendikane Yai Prabu Kalimataya kuwi malah keporo bener lan kuwi wajib dingendikake yen to wis ngrumangsani apa-apa sarwa kurang apa-apa sarwa ora kaya biyen kuwi wajib kudu lengser ke Prabon diganti karo sing enom-enom diganti karo sing luweh iso tumangkar pikire ngumrim biyake tangan jangkahake suku saengga negara Ngastina kuwi ora mandeg dalan saya becik saya apik saya sentosa saya kuncara nek tumrap aku ngono mekaten kok ora aku ya mergo lengser ke Prabon saka karepe dhewe kuwi tumrap aku luweh prayoga tinimbangane dilengserake kuwi Ngastina lho Yai inggih kula ngertos nang lajeng sinten ingkang badhe kemanti keprabun Yai Prabu Kalimataya lho kusik nek perkara bab ganti keprabun sapa ingkang saged dadi ratu kuwi gampang mongko saknyataning atmajaning Yai Prabu Kalimataya ya kuwi anakku si Pancawala wis ora ana nanging Pancawala kagungan putra ya kuwi si Pancakesuma Pancakesuma wis didadekake adipati ning negara Ngamarta mula babakan perkara iki wis ora ana turune Yai Prabu Kalimataya ingkang kudu dadi ratu ning negara Ngastina lah gandeng anake wis ora ana sing dadi ratu ya kudu adine. Adi-adine kuwi sing kudu saguh dadi ratu. Apa Werkudara, apa Janaka? Werkudara. Nggih. Yen Nyai Prabu Kalimataya lengser ke Prabon apa sira saguh dadi ratu? Ora. Lho. Ora gelem? Ora. Si Adi ora kepengin dadi ratu. Yen ditakoni lahir batinku, aku menungso. Mesthi aku pengin dadi ratu. Jernyatane dadi ratu kuwi duwe derajat, duwe pangkat, menungso ngendi sing ora kepengin kedunungan derajat pangkat, aku tak weruh wonge. Ning gandeng aku ngrumangsani karo kahananku. Ngrumangsani bab apa? Ngrumangsani aku kira iso basa, aku ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama. Mongko ratu kuwi nggon tata krama, ratu nggon unggah-ungguh. Yen aku dadi ratu, apa ora rusak kawulaku mergo do tiru karo ratune sing ora duwe tata krama. Mula aku wegah dadi ratu. Ing ngongko loro Werkudara kuwi duwe hukum. Hukume Werkudara piye? Utang nyawa, utang getih, nyaur getih. Mula yen nganti aku dadi ratu, aku nggunakake hukumku ning negara Ngastina. Suwe-suwe aku kentekan kawula. Lho, kok kentekan kawula sebabe nek ana sing mateni marang sak pepadane mesti tak hukum pati. Nek ana sing gawe lara, mesti tak hukum lara. Yen ana sing utang getih, mesti tak hukum kudu sak traju lan sak bobot. Gandeng saiki menungso akeh-akeh wis kuncatan rasa kamanungsan nek dindi akeh sing padha memateni yen sing dadi ratu Werkudara kawulaku entek mergo tak hukum pati utang nyawa nyaur nyawa mula aku ora saguh dadi ratu wis aku tak kaya ngene wae ngono Werkudara yo lah bener bener malah tumrap aku apa kang dadi alasane Werkudara pawadane ora gelem dadi ratu kuwi bener lah nek ratu ora ngerti unggah-ungguh tata krama ora ngerti tata susila kawulane piye mongko ratu kuwi wong sing sinudarsana dening para kawula kok Prabu kasinggihan lah menawi Werkudara mboten purun dados Nalindra gumanti keprabonipun Nyai Kalimataya menapa inggih Janaka ing kedah dados Nalindra sapa Janaka wis aku ora cocok lho kok Prabu kok mboten matuk wis aku ora matuk aku ora cocok nek Werkudara gelem dadi ratu wae nadan randhe unggah-ungguh ora di tata krama aku isih cocok aku isih matuk nek nek Janaka sing tok dadekke ratu aku ora cocok aku ora nayogani sababipun menapa bosik to Janaka kuwi pancen digdaya. Janaka kuwi dasare bagus. Tur dadi lanange jagat lan curing bawana. Sapa sing ora ngerti kasektening Janaka? Kabeh wis padha ngerti. Ning Janaka kuwi duwe cacat sithik. Cacatipun Janaka, Janaka kuwi tukmis. Mekaten kok Prabu. Yen Janaka sing dadi ratu wah, iki engko malah kawulane padha elek kabeh. Mergo nulat karo ratune sing raben. Mergo Janaka sithik-sithik anggere ana wong wedok ayu dipek. Ana wong wadon ayu dipek. Janaka iki aja kok wadon. Banjire sok gelem. Koko Prabu menika ngendikanipun kok dumugi mriku-mriku. Lho nyatane kok aku tau karo Janaka foto karo wong wadon.
kita ayu bareng tak mati wah edan duwe kala menjing kaya ngono ya dilakoni mulo aku nek si Adi ndapuk Janaka dadi ratune Kestina aku ora matuk aku ora gathuk Janaka wonten dawuh aja lara atimu ya Dimas nyatanipun ngendikanipun Kakang Premban curiga nata menika saestu leres menawi ngantos kula ingkang dados Nalindra mangke malah repot kok Prabu kula mboten saged ngembat negari namung ngurusi dateng garwa-garwa Madukara. Lah, wong bocah wis kelenggono kok. Mongko sing jeneng ratu kuwi wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ning kundhaing ratu. Ratu kuwi wong kang sinambiran pakaryan ngayomi lan mangku sagung para kawula dasih. Nek ratune wae repot ngurusi bojone sing pirang-pirang. Terus kaya ngopo kawulane aku tak takon. Mula nek Janaka sik tok dapuk dadi ratu aku ora matuk. Ih, kok ora bu mboten dados menapa? Nanging menawi sak mangke kula menika nuding dateng kadang padukupun aku lho sedewa. Jer sak mangke yai nek kula sedewa sampun pikantuk triman negari Mandaraka. Saking sawarga Kanjeng sinuwun Prabu Salyapati. Yo, lah saiki miturut pangendikan Yai Prabu Kresna piye? Nun sewu Kakang Prabu, Yai kula nuwun mangapunten. Kakang Prabu kasinggihan kula aturi paring dawuh. Sareng paduka Yai Prabu paring pangandikan bilih badhe lengser keprabun. Tumunten kula nalika semantene mut dateng sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih ingkang kiyat lenggah dampar keprabun ing garing Hastina inggih menika namung tetiyang utawi ingkang sampun nampi wujuding wahyu Nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi wahyu Nalindra menika kala wau mboten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandeng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan seda wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna ingkang mijil ibu saking Wirata bapa saking Pandhawa cetha sanget ngendikanipun niwang pikula Narada bilih negaring Hastina menika badhe pinardawa kamulyanipun badhe run tumurun kamulyanipun negaring Hastina menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata bapa saking Amarta utawi Pandhawa mongko sareng kula petang ibu ingkang saking Wirata bapa saking Pandhawa menika mboten sanes kejawi namung kula nuwun sewu wayah paduka pun paripurna inggih parikesit menapa inggih parikesit sak mangke kedados Nalindra yayi gosik gosik yayi aja kesusu ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe menapa gak kesawangan ya bener umpama sabdaning dewa ingkang ngendikake yen ibu saka Wirata bapa saka Pandhawa kuwi pancen ora ana iku jaba mung si parikesit sebab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjeng Hyang Utari. Monggo Kanjeng Hyang Utari kuwi trah Wirata, Abimanyu trah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ana, mergo Abimanyu kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si Parikesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan Kakang Prabu, ning bab yuswa Kresna. Umure Parikesit kuwi saiki lagi 13 taun ngancik 14 taun. Monggo sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara, dadi patuladane wong sak negara. Dadi conto wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara. Lah apa iso kelakon? Parikesit ingkang lagi umur 14 taun kok didadekke ratu kudu ngesuwi wong sak negara Hastina ki apa ya kelakon? Kakang Prabu. Nadyan Nalindra ingkang nembe yuswa tasih timur menika kedah wonten Nalindra ingkang mangku tegesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Nalindra menika kala wau. Wesela terus sing mangku. Miturut jawata ingkang kula tampi, ing kedah mangku dhateng Parikesit menika lan kedah momong dhateng Parikesit salaminipun dados Nalindra, namung paduka Kanjeng Kakang Prabu menika dawing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi? Heh. Pripun? Ora jane dewa sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Ih, jawata Suralaya. Lah, nek jawata Suralaya kandakno, dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggah ning kayangan, tak takonane, dewa kuwi pancen omong kaya ngono apa ora? Mangkrinto, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong mari kesek malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa, mbok aku tak leren. Aku tak leren, aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku mari kesek karepmu piye? Mongko Yayi Prabu Kalimantra sawise lengser karo Prabon bakal mandito. Si Adi yo mesti bakal dadi pendito. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Amarta utawa negara Hastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Hastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa apa saka idemu? Kakang Prabu menika ngendika kok? Dewa apa kowe sing gawe? Dewa kok Prabu. Lah ya dewa iki dewa ngendi kayangane?
jenenge sapa? Apa pukulan Bathara Trada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambhu? Omong aku tak takonane tenan. Kakang Prabu, menawi ngaten kok Prabu sampun mboten dados kalian kula. Menawi ngaten kok Prabu sampun mboten percaya kalian Kang Rayi Pandhawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados Kakang Prabu ketah momong dhateng Parikesit lan dinten sak mangke menayai Prabu Kalimatra Ngastina sampun sarujuk Parikesit kajumenengaken Alindra inggih. Namung Parikesit menika inggih saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa Kakang Prabu. Kakang Prabu menawi mengkaten kula kantun tetarosan kan para kadang werku dara piye ya aku matuk aku melu aku manut karo ngendikane Kresna Arjuna piye yayi Kakang Prabu mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula menika babar pisan mboten namung gandheng sampun mengkaten ngendikanipun Kakang Prabu Ndarawati estunipun kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati yaya dipati nekula sedewa nggih kula namung kantun dherek. Iya, kalau kamu ngantun derek Kakang Prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke Parikesit ing kedah jumreng nalindra wonten negari Ngastina Kakang Prabu curiga nata nggih para Pandhawa sampun sarujuk para Pandhawa sampun matuk sakmenika kula badhe nanting kalian paduka Kanjeng Kakang Prabu nggih war nanting apa Kakang Penemban sagah menapa mboten dados pamomonging Parikesit lenggah dampar Ngastina wah jan. Ah, mboyo aku tak leren kok Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku wis kelakoni pirang-pirang jaman. Mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo Parikesit. Menawi Kakang Prabu mboten purun ateges Kakang Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Kakang Prabu kersa tegesipun Kakang Prabu netepi dhateng kewajiban. Terus pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe. Ya wis, ya aku gelem mangku Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk aku mau nek Ngastina ana derdah, aku mau nek Ngastina ana peperangan. Mula aku njaluk Parikesit dadi ratu aku sing bakal momong. Ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu diilangake. Aku pengen Parikesit dadi ratu, Ngastina tentrem Kresna. Menawi namung menika ngendikanipun Kakang Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Nggih, istangken dawuh Prabu Dara. Nggih. Putu-putumu kelumpukno biya warakno yen to Parikesit bakal dadi nalindra. Yen to Yayi Prabu Kalimataya eyange bakal engser ke Prabun. Yo ngestoke dawuh. Antingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja ning kene ora nyarujuki lawan lenggahe si Parikesit. Yo mengko aku ing bakal ngandani karo putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh kene ngrondani negara Ngastina. Yen mangko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ingkang sajake arep gawe geger rangkulen Dimas. Aja mbok salahke aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo ngestoke dawuh. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk nguta watun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werku Dara. Prastawa dawuh Kresna hakangku aku njaluk pamit tak disiki metu njaba. Kelompok ke putu-putuku aja nganti ana ingkang kekagul kok gelan atine yen to Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Kakang Prabu, Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos sing manahipun ingkang ngroko ing Ndarawati. Kersa, wonten maring adawuh kosik. Saksuwene aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana ning negara Ngastina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau matur karo Yayi Prabu Ndarawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara iki seputu to? Sampun Kakang Prabu. Weh lah edan benalehku dadi pendhita kok ya suwemen ora entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ning Cemara Sewu. Mampan ing Grojogan Sewu mergo mbok apusi nalika semana kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa Kakang Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda dawing dewa Yoan inggih wah dewa iki dawa sak pinake dhewe to monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu menawi Kakang Prabu tumut wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih Kakang Prabu ya menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara Kakang Prabu mengsaipun wonten mungsuhku sapa mangsaipun nalika semanten cinatet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumi pun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mingsu Antarja iki.
Ya anggap aku ki wong loro saudan telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Kakang Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna. Wonten dawuh, aku ki menangan lho. Inggih kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk aitan. Aku ki menangan, kok tadi aku ping kalah karo Wonterji karepe piye? Kakang Prabu menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milu jengaken Kakang Prabu sampun ngantos Kakang Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omongke sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten citapsara kula utahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kakang Prabu kula dipun pasrahi kedah pados rana. Antarja pejah Kakang Prabu kesah. Oh, ngono dadi ora sok karepmu dhewe. Mboten. Dadi lek kumapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iya peputranipun payahipun Werkudara menika nggih anakipun Gatotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, do ndi anak kabeh? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk ndi anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih kinten-kinten kalih dasa taun. Gedhi. Sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih. Persis bapakne. Nek anake Gatotkaca, anakipun Gatotkaca menika sasi Kirana. Menika ya persis kaya Gatotkaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ra iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapak. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Ah, Janaka nggih ngaten. Aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Prabu? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe pirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, Edian. Wah, nek ndi kok ting telecek. Koko Prabu, ing menapa paduka mboten paring pangandikan kalian kulo lari menika badhe kulo kukup asmbel ora percaya kukup-kukup apa kuwi nek dikanani lah gedhe kuwi nek tok terlantarke ngono jenenge ora apik kaya ngene Janaka kuwi seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe nggih seneng nengi mbokne ning kono nanggo jape anake ora gelem kula mboten ngertos anggenipun lair nek ngerti lair ya tak kukup micak yo kowe budheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lari sakrepe dhewe. Aku seneng. Inggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Wara Sembadra Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak Parikesit. Wis mengku kuwi sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Welah. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Ya persis Janaka. Menapa anakipun Janaka? Jebule dudu anak Irawan jebule. Wong ngaten kok. Ha, aku tau ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kersa kok guyu ndangak iki ngopo lho guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul ya anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Tenjam-tenjem sak penake dhewe. Telenjam-telenjam ini orang bakipun ngopo wong pendito kok ngerembuknya telenjam-telenjam koko Prabu sak menika kula nyuwun dawuh iya badhe nyuwun dawuh menapa gandeng nalindrani pun sampun kecepeng lajeng patihipun sinten yayi kula nuwun sewu duk nalika semanten kula tau tate nggayuh wahyu purba sejati inggih ing kedunungan cahyaning rap menika kadang kula pun Arjuna ingin kedunungan wahyu patih reksakaning rat menika ingin ngeroko ing Dorowati mila langkung saenipun menawi patih Ngastina angembani dateng pun Parikesit menika kedah medal saking turas Dorowati lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes
ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara, inggih kasinggihan mekaten. Nah ngaten kantun derek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih mekaten Koko Prabu daya-daya. Pari kesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Arjuna kula nen maring adhaw. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Satwarga. Sowan Kanjeng Hyang Matswapati mboyong lawan putumu sing pari kesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Hyang Utari. Koko Prabu ngestaken dhawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Kula pasrahaken kanthi maring negari Ngastina. Yo, tak jagane negara Ngastina aja kuwatir Kresna. Gandeng sampun paripurna. Iyayi kula sediwa, iya kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo pun kakang kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati kula sediwa. Purna gatining pananggilan. Sanut-sanut kundur datun celuk saking dampar kena kapit gambaran gading. Kadhang sanggane kula banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing sampeyan ngambil upacaraning prabun. Kawis tengah saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandra kaya gumebyar busanane. Werkudara. Baladewa kakangku apa? Melumpuk akeh banget. Bareng wis dilumpukke iki apa pancen putu-putu Pandhawa? Ya dasar Puranyata. Sing tak ngerteni mung Setyaki karo putuku Wisamuka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Setyaki tak tampa liwat pangestu Tampanana kula pundi nggon jimat. Dayanana ingkang santosan. Sing arep iki sapa? Oh, kepareng dipun tepangaken kula mriku ingkang putra piyambak. Atmajanipun Kanjeng Rama Setyaki. Lho, kosek kowe anak Setyaki. Lho, kasinggan mekaten. Sapa kowe? Kula pun Jaya Sanga, inggih Raden Sanga-sanga. Wah, edian. Walah, dalalah kok jebul lek ninggal. Lek ninggal kanan kadonyan pancen wis watur lomo ngono mapan ning grojogan sewu. Nganti ketitik anak Setyaki wis gedene semene. Lho, kasinggan mekaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Yo, tak tampa. Wah Banjar Jungut lo ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah Sanga-sanga ya tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasandhesan. Hyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Werkudara. Nggih. Sapa kae? Kae putuku Sasi Kirana. Anak Gatotkaca. Wah ladalah edan-edan. Wah jebles karo gerangane. Padha karo wong tuane Werkudara. Wah, ya pancen mengkono. Hyang kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Sasi Kirana dak tumpara lihat pangestune. Mbahmu ana ing grojokan sewu Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasandhesan. Hyang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Sasi Kirana dak tumpa. Ora liwat pangestu Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasandhesan. Hyang nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Hyang. Iki sapa iki? Kula pun Danurwindo, putranipun Kanjeng Rama Sawarga, Raden Antarja. Wah edan. Anak Antarja. Lha kasinggan mekaten. Walah dalah tobat tobat. Werkudara. Balarama kakangku piye? Nadyan anakmu entek ana ing Bratayuda, gusis tanpa tilas. Nanging adil sing kawasa. Kowe duwe putu-putu sing ora beda kaya kowe nyawang kalawang anakmu. Wah iya. Mbah, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Sapa iki ora basa iki? Aku wis omong karo kowe. Yen to anak Antasena tan prabeda karo bapakne. Wah, iki anak Antasena jenenge Jayasena. Wah, ladalah mulo kok mbah-mbah. Dulur-dulure do Kanjeng Hyang kok sing pungkasan kok Mbah. Kowe anak Antasena, Nggir? Oh, Mbah. Aku Jayasena, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Simbah ngrujukan sewu. Yo, tak tampa pangestuku Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Simbah Banjar Jungut aku ngaturke bekti. Wah, caedan. Jayasena tak tampa pangestune mbahmu Tampanana. Yo, tak pundi dadiake jimat. Bener ngendi kae Prabu Ndarawati entuk anak-anak Werkudara jebles karo wong tuane biyen. Ora geseh. Nadana mung sithik kabeh padha karo katurangane kalawan wong tuane. Rasaku kan gunem tanpa guna gage. Ngendika sarta wedharna mring putu-putuku kabeh. Babakan lakon sing bakal dumadi ana ing negara Ngastina. Jayasanga wonten timbalan. Wisamuka wonten dawuh. Sasi Kirana Danurwindo
Jayasena. Iya wonten dawuh Hyang, iya wonten dawuh Hyang. Ngerti yen to wektu dina samangga iki negara Ngastina bakal ana wisudan Alindra. Sabab eyangmu ya kuwi Hyang Kalimataya. Wis pantok kepuntoning tekad mrene bakal engser keprabun. Ora nedya nyam kamukten negara Ngastina. Mula tumuli bakal engser keprabun. Rembukaning para eyang-eyangmu Pandhawa ingkang pinuji kemanti keprabun negara Ngastina. Kanono ya kejawabamung. Wayah Arjuna ya kuwi anake sawarga Abimanyu si Parikesit ya paripurna. Mongko saiki nedheng mapan ana ing pertapan Saptawarga ginulawentah dening Kanjeng Hyang Matswapati. Lajeng kepareng paduka Prabu kados pundi? Jaya sanga wonten timbalan. Sasi Kirana lan Danurwinda. Anane Parikesit nedheng wayu umur 14 taun bakal dijenengake nata. Nanging eyangmu ing grojogan sewu ingkang kadawan sepuyung mangku lawan Parikesit. Aja nganti tumbangsung goreng ngasta bawa perintah negara Ngastina. Mula dawuhe Nyai Prabu Kresna, ya eyangmu ing Darawati sarta eyangmu ing Ngastina, Nyai Prabu Kalimataya. Paring dawuh kelawan kabeh para putu kinen ngrondani negara Ngastina. Yen to kowe ketemu kelawan turasing Kurawa, aja mbok mungsuhi. Aja mbok piloro sebab Kurawa kuwi uga wong ngatuwamu. Kurawa kuwi ana sambung getih kelawan para Pandhawa. Rangkulen supaya gelem manunggal ana negara Ngastina. Ewa dene dirangkul diajak supaya rukunane negara Ngastina ora gelem mangsa boronga purba wasisa tak pasrahke marang kowe kabeh. Prih ngestaken dawuh. Ih ngestaken dawuh Hyang. Ih ngestaken dawuh Hyang. Ih ngestaken dawuh. Lajeng kepareng Gusti Prabu kula cemadung dawuh. Keparingipun para wayah sak mangke ngrondani negari Ngastina. Upami yo mangke wonten satunggiling turasing Kurawa ing saketipun bondo. Krana boten purun manunggal, pasrahno marang aku. Aku ing bakal kandhan-kandhan. Nanging wae dene nggonku ngandani mau bebasan wis wegah nawa warah nampi pitutur becik. Ya aku ingkang bakal midono marang Turasing Kurawa. Beri ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para putra wayah bincang menapa ora kitang sambung obor calon ingkang mangkato dina iki. Jaya sanga tak tuding dadi wedanane laku. Beri ngestaken nyudhau nyun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hyang kula nyun pamit. Sasi krana sing ati-ati. Hyang kula nyun pamit. Danurwinda aja kaya bocah cilik nggih. Raja ing Raja Tresna sinen ing lenggah turasing Sang Prabu Stijo Bumanara Kasura ingkang jejuluk Prabu Sawarka gagah widaksa kudhek simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung tan prabida kelawan ingkang rama risajukane dheng lenggah madaning dampar sinebo sangganing para wadya bala datan kantun ingkang sinaketaken wiswanira nenggih Kelurahan Togog miwah Kelurahan Bilung. Sawetawis Sang Prabu Sawarka nggih nyawis tata-tata samapta ing gati sawijining diri arsa bidal tumuju wonten negari Ngastina angestreni jumenenganipun Sang Parikesit. Sigra wis samapta glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha tresna miwah sambet pemitran kalian negari Ngastina. Nalika semanten dupi mulat sawanipun Kelurahan Togog miwah Kelurahan Bilung tuwin datan kantun sanggan para wadya bala sigra murwani pangandikan nenggih Sang Prabu Sawarga dadi kumaul jeneng pangandika nata ing Raja Tresna ingkang dereng kababaring lisan. Jagat
wasisane Bathara wayah tur jagat. Tuhuk. Wonten dawuh sinuwun. Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Aku wis dawuh kelawan sira. Abdiku sakloron supaya nyawisake. Upa rampe ya kuwi peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Ing wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing Bathara Lenggah ana negara Ngastina. Malah dina samengko kepasang Yogyakarta jeng nugog. Pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser ke Prabon saka negara ing Ngastina. Lan mesti nuding minangka dadi ingkang bakal gumanti ke Prabon tanoleh kecoba mung putra utawa wayah Madukara. Ya kuwi Parikesit, ya Paripurna. Mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik, wanci ingkang prayoga. Nggonku sambung mitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kalan pundhenku para Pandhawa, Gok. Niku malah pun apik, niku pun becik. Sing jeneng gesang wonten ing alam padang menika ora sah jembarke memungsuhan, ora sah gedhekke nggone regejegan. Nek sampeyan pun duwe penggalih kepengin ngaut pepadaning para pundhen Pandhawa, niku kula matuk, kula sarujuk. Traju Trisno manunggal kanagari Ngastina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane, saya santosa lair lan batine. Mula napa sing mampun mangdhawuhke kula kali bilung pun samapta ing gati sawijining diri ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha asok bulu bekti dhateng pepundhen sampeyan Pandhawa. Ya pancen mengkono sing wigati udu kok pepundhenku para Pandhawa. Nanging nggonku kepengin sak pejagung kalawan eyangku ya kuwi Eyang Prabu Ndwarawati, ya Eyang Kresna. Ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga. Nggih. Gajeke Prabu Kresna kuwi tansah ngampingi marang lenggahe menyang di para Pandhawa, Gong. Naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa. Mula teng pundi Pandhawa lenggah? Teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah, ngoten. Dadi nek sampeyan mengke sowan teng negara Ngastina, niki mesti bakal ketemu karo Eyang sampeyan nggih menika sinuwun Prabu Ndwarawati. Lah ya kuwi. Kuwi ingkang bakal ndak sembah, kuwi ingkang bakal ndak aturi glondong pangarep marang saka negara ing Traju Trisna, Gong. Nek pancen pun madhep mantep dinten iki mang tetepke sinuwun. Benjang nopo le ajeng tindak teng negara Ngastina, kula dherekke babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawijining diri ambekta bulu bekti ing badhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa. Mliginipun Eyang sampeyan Prabu Kresna diwaji. Dereng ngantos paripo sami balwacana. Kasarusuwanipun Raden Kertiwindu Raden Danyang Swila. Miwasang Dursabala ingkang dumrajak tanpa harapan kagem Sang Prabu Sawarga. Iki sapa iki? Ana pawongan telu cacahe munggah ning Datrya Negara Traju Trisna. Yen pancen kowe kawula, upama munggah kowe nayaka negara Traju Trisna gage ngaku kowe sapa? Nyuwun mangapunten sinuwun. Dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Traju Trisna nami kula pun Kertiwindu. Wonten menika anak kula pun Danyang Swila, menika putu kula pun Dursabala. Lho, Kertiwindu, Danyang Swila lan Dursabala. Kang kula nonton mekaten sinuwun. Eneng apa lah kok dadi kowe munggah mongko tanpa timbalan? Apa kowe ora wedi marang wasisaning Prabu Sawarga? Ngono namit pasang kaliman tabe tinebena ing lodene dumawa ing tawang tuwang diwaji. Ketingal saking jawi teka ketingal gayeng gumarenggeng sangganing para nayaka punggawa negari Traju Trisna sedaya mboyong wujuding glondong pengarang-arang menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi. Lho, Gusik. Ing atase kowe ming kawula. Lah kok dadi kowe takon perkara iki iki perkara ning Prabu Sawarga. Nyuwun mampunten menawi dipun parengaken kula namung badhe nyuriksa. Upami sak mangke kirang tiang supados ambekta glondong mengarang-arang menika kula ingkang sagah mbetakaken glondong mengarang-arang menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarga. Kertiwindu wonten dawuh glondong mengarang-arang kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamrihku apa gandeng aku kuwi wis ngerti ento aku kuwi wayah nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko dina samangko Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis ngelenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung mitran kelawan wong-wong Ngastina. Ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atu aku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa Brana Picis saka negara ing Traju Trisna. Kastur marang panjenenganing Eyang Prabu Ndwarawati kinarya tandha bektine putu kelawan wong tuwa. Mohon maaf punten.
menapa ingkang sampun maduka tindakan menika miturut pitanganipun sinuwun Sawarga menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe meng kawula kok kowe ngandhani karo ratu iki derajatmu apa? Nyuwun mapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing maduka tindakan menika lepat? Lupa dasarmu apa? Mesthinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarga menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah bilih ingkang dados tok sumberipun ingkang Rama Seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawu gawar-gawur. Kok piye iki kok manggil rumiyin mang midhangetaken rumiyin. Lah kok dadi kok iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekani pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tuwa utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tuwa kaliyan anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun nangewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu atmajanipun Prabu Karntaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mangka nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ing ibu dipun gebang dening rayinipun Raden Samba naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ingkang Rama tumuli ingkang Rama wadul kalian Prabu Kresna bab perkawis menika sepadosaken ngrampungi perkawis menika nanging imanipun ingkang nami tiyang sepuh Mban Cindhe Mban Cindhe dan dhateng anakipun piyambak Raden Samba dipun Mban Cindhe ingkang Rama Prabu Stijabama Narakasura dipun Mban Ciladan satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakartenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-gring kautaman inggih menika Raden Samba murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kandhanipun dipun sempal-sempal nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan nyuwun mangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Eyang Prabu Kresna nanging dhasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun mangapunten menika kala wau boten dipun anggep ingkang Eyang. Tumuli sak mangke, tumuli ingkang Rama dipun perjai dening ingkang Eyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih, ngaten menika cahya sing sejatosipun. Lah sakmangke kula badhe mriksa. Kanjeng Eyang sinuwun Prabu Ndarawati ingkang Eyang menika ingkang mejahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Eyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres? Menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarga menika nyengsaraken sukmanipun Rama paduka piyambak? Iblis lanat karepe dhewe. Jalanan suker taning bawono wala dalala kok dadi dileke meripatku dicereng kupengku ngurungu critane Kertiwindu ora pantes aku ngaturake glondong pengarang-arang marang Nata Ndarawati ing nyatane dadi jalaran patine wong tuaku ora lega rasane ati kurangku dituwa males lara wirang patine wong tuaku teh ketape wati ora jangkae dhewe ratu Ndarawati. Sopo togo piye? Maksude iki mau dayoh iki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningale Prabu Sawarga? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, wow, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Swela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turas sing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha ro gerangane ya, Gek? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono, nglincipi kene abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan.
apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara. Ha iya. Kok ora dinggo kaca Benggala? Piye, Lung? Ha wis monggo. Prabu Suwarko Malik paningali. Ya muga-muga ana Piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune kok. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Dutke yo, Lung yo. Ya iya, wong awake dhewe yo mengabdi kok. Lah iya. Rantak-rantak laku ning Ngrowadya Bala saka Raja Trisna Katrenjo barisan iso kowe. Takon karo aku. Tilas Sinopati Dwarawati, satre garbo Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Pranyata. Ketok pakulitanmu nggone wis jengkrut. Rambutmu wis werna loro, wis tuwa kowe. Apa abamu jota sirahmu ora pecah dadi loro gurune. Edian. Wis gerangane suarane kaya ngono. Apa abamu balik wis apa? Takon karo aku tumenggung. Pradento, tumenggung Pradento, dasar Pranyata. Abdining Sang Nata Prabu Sawarko nalindring Raju Trisno. Wong Raju Trisno, dasar Pranyata. Ana wigati apa njong boto lakumu? Goleki Nata Ndarawati. Yen wis ketemu, tak tugel kulune. Wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndarawati konangan Setyaki kono tumenggung bali mengkari sirah. Loh, awake nanti? Kok nyemelangi to nek omong? Bali mengkari sirah piye? Bali mengkari arat. Loh, yen ngono kowe nutupi kawan Nalindo Ndarawati. Oh, babamu ayo mikir. Aku ora bakal semikir ora semenak tebuak dadamu ning marganing patimu Singalena Prapteng Lalis tumenggung Pradento. Thank you.
Biar. Sowo Joyo Songo anak Setyaki. Wah, bapak ini ngamuk, anak ora gelem keri. Oh, bapak mbaya mati jeneng aku. Wah, wah, wah. Si Hirono anak Gatut Kaca edian anak Gatut Kaca dasar Baranyata nyusula gerangamu cangkeme. Raden Toyo mungso sampean Raden Setyaki. Oh long heh Setyaki sih seneng perang wis tua lho padahal heeh sapa sing mungso Setyaki tumenggung Raden To edian wong tua tangane wiwit keriput kok tangane antepe ra jamak to nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sopo Setyaki kuwi. Mula nika sirahe niku wis kulino dituthuki. Niki tuane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh aku nyekel tumbak. Dewe tak tumbak endo nggih wonengen. Nyaut godho kok nggih. Kuning mboten. Ora. Oh berarti dudu godho sing kuning. Lah ya wis rampung godho sing kuning tugase wis rampung. Wis bar Bratayuda kuwi wis diambil sing kuwasa. Oh. Godho wis ireng. Heeh. Semu coklat? Ora. Mengireng. Oh, anggih mengireng terus. Tumbak di sendal tutuke silaku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindone nggon cengkel kanthi jenglet tau. Dodhok diadaku diek kontalku kok wedian. Wah, aku ki mung separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ning kok digdayane kliwat ukur. Lah biyen ning ngono niku Senopati Ndarawati kok. Jaman Prabu Kresna dadi Ratu Tengdarawati sadurunge perang Bratayuda Sencaki niku wis ngawu-awu niku wis kondhang ngrengendi-endi ning gegeran Sencaki njoto si wong ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong ngendi-endi ning krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ha iya wis karang tempu dipundi Sencaki niku cengkiling kok cilik nek wonge cangkeme sakniki rada perot nggih to. Oh iya po mergo tua kok. Ah iya glelenge ra jamak-jamak nek karo nyawani wong liya sak penake dhewe nggih edan Sencaki mundur kok gage mundur mawon tokok mati aku kok sampeyan mungsu sinten ngakune jenenge Joyo Songo sapa lung anak Sencaki ya tunggal dene banyu ora milih munggah ning milih medun senengane ya jotosan. Joyo Songo kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda. Wis mbabiti wong pirang-pirang. Sopo kok anak Sencaki? Tangane atos padha mawon bapakne ya tangane atos. Edian kalah aku, kalah mawon. Ora ono sabrangan kok menang. Ya sekali-kali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon. Edian, wong mestina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lo? Ha pilot. Udu.
pilot dengkulmu melocot. Lah wong iso mabur kok nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya ngestina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatot Kece. Gatot Kece dengkulmu melocot. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintang iku. PPP. Udu. Mungkin neng gunung niku ora ngomongke partai politik. Enten bintang iki. Gatotkaca yo nganggo kutang Antarkesuma. Nah, ya kuwi kutang Antarkesuma. Heeh. Kurane pira aku ya ora ngerti. Antem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disamplok nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana iki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh karo kanca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku oke banget. Ha iya. Heeh, ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil niku. Mungsuh Sasi Kirana. Kan mundur mawon. Yo, edian. Wah, mati aku. Ya. Lho, Sasi Kirana iki anak sapa, Gu? Gatotkaca. Berarti? Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ora apa-apa sing penting cetha ditampa, Gu. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean gini ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Ya model ngendi kuwi? Ana perang kok di streaming. Atene sing ketreminge pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah pitekso bedheg wae simbar jaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca, Gatotkaca mati dening Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, nah Sasi Kirana niku. Woe dan. Lah terus anak Antarja. Lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca, Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anak Antarja yo duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku nek cara Beta nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku lha niku lola kulina kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang dipun ngene lho. Ha iya. Lah terus sik Antasena sing akhir kaya ndi anak gadah. Sapa? Nun. Anake Antasena sing wonge drogak-drogoke Antasena wis mati to sampun. Ya ndi anak gadah. Jenenge sapa? Nek jenenge kula ora tek adoh. Mang takon bilung niku sing sekulina. Tepungan karo wong nom-nom niku. Sapa lho jenenge? Santosa. Kok ora ngawur. Anake sapa to? Anake Antasena. Oh, ayo ora cetha kok le takon. Anake Antasena niku Jayasena. Niku wonge ya kaya bapakne. Drogak-drogok sak penake dhewe. Nek temandang ya awur-awuran Antasena niku asli kula ragola. Ah. Ngandel ora. Niki lagi ngrasani lho. Wis bandem watu karo Jayasena. Wah, edian. Mohok kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahe dan. Nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng rasani sampean. Kula ngrasani tur yo ngrasani apik. Mboten ajeng rasani elek karo sampean. Mboten-mboten kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-apa. Wong niku ngrasani ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho. Ay anak Antasena iki sambles bumi kaya. Bandem saka kena ya isa, saka kena ya isa campuh kok. Ngumun aku. Den nyun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampean niku putrane Ndara Antasena. Ngoten thok, mboten ajeng ngrasani elek. Niku kula wis omong apa anane. Saka kono apa saka kono lho. Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Oh, saka kono ketoke. Den idune kok. Nek sampean saking mriku niku kula tak matur napa anane. Kula niku mboten ajeng ngrasani karo sampean. Kula niku wis ngrasani apik. Edan pindah saka kana, Kak. Ndara.
Ampun to, watu niku atos. Nek sampean niku tak-tuk-tak-tuk niku rasane terus teng sirane niku ya lara. Pun, kula tak meneng mboten ajeng rasani karo sampean. Tikus. Buldeke to sing nuduki. Ampun nggih, Ndara. Ampun dibandemi ya, bandemi dengkulmu kula. Kowe sing nuduki kok. Ya nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah wis ana wis ra ono sing gayeng. Sing gayeng ki saiki wis tukang ngevlog. Heeh. Lali ro gaweane wis. Titik-titik wis nggawa HP, titik-titik nggawa HP. Ana wong nyemet rokoke go direkam ah ya. Lah iya. Lah ya wis ha wis ana ono sing. Heeh ya. Gusti sinuwun Prabu Sawarga kula sepandhaaken. Prajuritku bubar mawut ora karo-karuan. Wah, dal. Apa dianggep wis kalah tekan semene wong Tradu Trisna? Eh, nonton Ndarawati. Ketok kemliwer saut. Pateni kowe nyusul karo bapak ubar. Karo aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Kowe sapa? Prabu Sawarga. Narendraing Tradu Trisna. Ayo. Endi Ratu Ndarawati? Aja mung kowe wong cilik-cilik. Nayaka Punggawa Senopati kanggoku ora ana apa-apane. Ratu Ndarawati kok tekan kene? Tak takonane pancen mateni karo wong tuaku. Utang nyawa nyaur nyawa. Ayo, langka ana Bathange Jayasanga. Ah, mati dereng apa? Jayasa Kanjeng Wuh menemban kasinggan mengatur. Enak ngomong lah Melayu. Ih katuri ketiwasan. Bilih barisan yang perlu perjurit negari ngestino. Ketekan barisan saking Tradu Trisna. Loh, kosek, kosek. Tradu Trisna? Ih. Tradu Trisna ku negarane anakku. Seti jobo monoro kasuro dan ngaliko semono. Sopo Ratu Tradu Trisna? Prabu Sawarga. Piyambai pun kepingin pinanggi kan Kanjeng Wuh. Nalindring Ndarawati. Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna. Ngendikaken Prabu Sawarga bilih kepengin ngudi tuwuh males loro wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Wuh Prabu Ndarawati. Wah, dalah genah kuwi turasing Setijo. Minggira, minggira. Tak pedhoke Sawarga. Yen pancen kena ditandani dejak manunggalan para Pandhawa mangane negara Ngastina. Tegese kowe bocah sing isine mbot kandhani karo wong ratu kene ana nata maju loro Prabu. Yo dasar para nyata sapa? Lan ora malu gatra gawana to mantra Prabu Baladewa. Biyen to mantra Prabu Baladewa saiki mapan ning Cepara Sewu. Aku begawan Curiganata. Kowe ngerti ora karo aku? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa, mbahmu ya kuwi ayo Prabu Kresna. Tegese kowe iki sik putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Eyang Ndarawati. Nah wis ketemu. Ngudi tuwuh malas loro wirang sedane wong tuaku. Kose, tak kandhani.
anane wong tuamu mati ning babaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora meneh nampa kabar ngawuh gawar ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bener. Ayo manunggal, manunggal karo sapa? Karo Pandhawa, ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Hah, aku jane semono nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa wis ora nesu. Ning kowe netangi kamurkane mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata, kowe ngerti ora? Kondangi mbahmu Curiganata biyen jaman aku dadi ratu ning Mandra Prabu Baladewa. Aku dikondangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ono sing wani karo aku. Ning biyen saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo tak kandhi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirang ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset ratu Ndarawati. Iblis larat. Ora ninggal karo gerangmu kowe. Kowe wani karo perbegawan Curiganata serep nyawamu kowe. Jayasena, apa Mbah? Mbahmu ae dilikono. Ngapa to? Wis tuwekan tandange isih kaya dek nalika nom. Kae nglekar megap-megap ae. Ning apa Mbah? Sae. Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ya wis jane pasih. Omong apa Mbah? Omong ndasmu. Lho takoni kok malah nesu. Hei, hei. Hah? Cek. Wedang. Hmm. Wedang. Apa? Wedang. Oh. Amun iki wedang kok wedang. Ora krungu aku. Aduh. Wah. Nah. Oke, wes. Ora maneh kok maneh. Sae. Sae. I sae. Ora kudoro. Ora jujur. Oh. Aku jujur rono. Jujur rono piye? Ya jujur ora kena. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret to. Ora ora. Wis ekstra iki kakane kok kowe. Jayasena. Apa, Mbah? Bedange ge wis. Selak modar. Modar sengelmu. Munjuk, Mbah. Ah. Ayo ayo ayo. Ayo ayo. Arang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Ora san dadak diserot wis metu dhewe. Alon alon. Ayo ayo. Nyok dibuntet kok ilat. Ayo. Eh. Oh, Hes. Yo. Simbah ngunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu. Heeh, Mbah. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok ngumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Mbah. Tangi. Hah? Tangi. Ah, kasih apa? Kata apa sini? Edan. Anak Stijo to. Apa? Anak Stijo. Anak Stijo. Kandhane nang nggo. Kandhane ra wae ajar. Ora kelem. Wah, omonganmu ra cetha.
Aku mumet ya? Apa? Mumet aku. Jelasinnya? Apa? Iki mau apa ya? Anggur. Edan! Wadah woy! Wah kasih eh. Waduh! Walah! Uang gerang tumbeli anggur kepada. Waduh! Ben. Ben ratakan tindi. Mbah, sawar kowe ra ngeten. Wah, telikunge. Gagah Warudara Sawarga ya anak Bumo ya pancen Purnyata aja males nuruti haru bramantyaning atimu ayo tak genahke le kena ngopo bapakmu tekaning pati mengko iso tok petung bener endi antaraning Kresna karo bapakmu kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga ah omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru ayo Tohro tak rangket dhisik. Yen wis kuweling bakal tak tuturi sejatine lelakon. Aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asu. Setan kowe. Wong tuwa dombeni sak penake dhewe karep. Ben nek ora ngono ndak ora kapok. Jaya Sena piye? Putu-putu kon bibit nggone tumbuk kemit. Aja ning kemarujul saka selo-selane garu. Sendika, Mbah. Angslo Bumi. Piye kok ora ana sambutan? Ayo digayengke. Ira. Uwes, Kom. Hah? Uwes. Eh, wong dana. Kuwi ngopo? Uwes apa? Uwes. Aku nek lagi seneng-seneng ngene iki dipedhot dalani sengit lho, Tru. Iki lagi gayeng lho iki. Cic-cic. Damar mati mulya. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Dore iso seneng gak iso geyak-geyak. Miring, miring. Miring kok miring. Miring, miring tau tempe narasane. Satu terang bulan udara bersinar terang. Terang sekali di kota La Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan bimbang. Pakai sarung saya. Nah itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Bawa satu taksi kita bersorak-bersorak. Taksi! Tanjung Perak, tepi laut. Kita rungka, boleh ikut. Ini rambut ini, janggut ini, sikut ini, perut. Bawa perut. Itu lutut. Atas lutut. Itu perut. Bawa perut. Lutut. Atasnya dikit. Perut tetepan. Bedro ira kompak. Atas lutut, mano kutut. Neng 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 neng. Bongga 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 bongga. Bongga bongga. Biar tak medley kok pokoknya. Oh iya. Ano man, si gede putih. Soan paman, paman sengkung nih. Soan paman sinto dijak mulih.
Cinta dijamu le konangan Indra Jedan Pate ning Anoman ora wedi kete. Eh lha kae Anoman diobong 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 tegang bilung ba ora katon. Kokong bilung wae. Eh mangkene kabeh dadi areng dadi areng dadi areng. Nana muka wae kenang kandang cintaku sekonyong-konyong kok. Karo kowe cahayu sing bakul lembar bakul lan bakul lu dadu antul lan dadu lek kowe caca putar-putar wis ben nengki wae to nengki ben keplak kapok ora ayo eh wong donya Pak Rebo lahir dina Kamis Gula ngabur. Rumangsaku bareng tak pitung-pitung nek gareng Petruk ki iso dikandani. Nek Bagong ki angel dikandani. Mboyo saura-urane ki mambu to. Wong aku ki Nalendra. Mesthi yo nganggo lenga wangi. Ambune ki ra ketok to sing rawuh ki sapa? Kok terus-terusan gojek ki ana watese kok. Sak penake dhewe ora. Pak Rebo nesu. Ndoro kersa kok Pak Rebo. Siap dan mundur teratur. Mundur teratur. Kapok. Pancen tak jarak. Nek aku sing elek-elek apa rampung? Mesthi ora rampung. Ning daramu sing elek-elek cep klakep. Mencangkemi Bagong sing turah. Ki sumbre. Titenana wengko men. Bales. Eh, pripun Ndara? Kakang Semar kowe tak kandhani yo, nggih. Mulane Kanjeng Eyang Wirata tak boyong marang negara Ngastina bareng lan sak lakuku. Uga putuku mari kesit. Uga Kanjeng Eyang Utari uga tak boyong marang negara Ngastina dina samengko iki jalaran. Bendaramu Nyai Kalimataya dina samengko lereh ke Prabon, lengser ke Prabon Kakang. Wae wong donya. Iku ra didoni bapak. Idune bapak iki murah kapin lho, Tru. Mula Kang Sangka kuwi wektu dina iki ayo derekno aku Kakang Semar. Nggih. Monggo Gus kula derekaken. Miat langen ning kalanggiwan. Aglar andan moncar. Ong. Tinon ler kekonang surem sorot tetan badan. Kasur lan pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga ing nek ngoten awi Gus kula dherekaken inggal prapta wonten negari Ngastina mundhak dadi pengantu-antunipun ingkang wa utawi bendara kula iya Kakang Semar lan Ndara parikesit kali Ndara Durgandana Ndara Utari wis mudhun saka ing pertapanmu kira tau Arjuna wonten maring ada ayo digelak lakune Swawi Koko Prabu kula dherekaken Semar koten prayekno smoreres
langit kelap-kelap katon durkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliur ing laju lampahing sang Arjuna miwanoto Ndorowati datan kantun nenggi sang pari kesit miwain keng eyang nenggi sang matsopati tuwin keng ibu Dewi Utari nantuk kandung nuwising keng mapan wonten ing satlangi danggung pro sekawanan nenggi wonten satu ngiling Jejoko nenggi ingkang nami Bambang Wiratmoko Bambang Wiratmoko tuhat majanipun Bambang Irawan ingkang patutan kelawan Dewi Titisari nalika semanten adreng nggenyo pamit kelawan ingkang ibu Nedya ngamuningani jumenengan wonten negari Ngastina dadak sakuling mangke rawing sang Wisantara putraning Raden Wisanggeni merpeki unggahing sang Wiratmoko Yotolaruto saking godo sang kurukulo Yenamoto so sang Sri Wiratmoko Misantoro eneng opo naliko semono kowe janji karo aku iya mapanoneng delanggung merapatan kini ngewigati sapa temon mergo niatku karo niatmu mau wis nyawiji gari kepingin nonton kelawan wisudan oneng goro Ngastina jaring Ngastina bakal ana wisudan alindra anyar ya kuwi Prabu Parikesit ya pancen mengkono malah aku wis pamit kalau Kanjeng Ibu Titisari semono uga aku wis pamit kalau Kanjeng Ibu Kencana Resmi nggonku pamit nalika semono malah aku diparingi dawuh karo Ibu Kencana Resmi yen to satenane peranganing Pandhawa kuwi isih klebu eyangku eyangmu sapa wong ngoto aku sawarga Raden Wisanggeni kuwi atmajaning Raden Janaka. Lah Raden Janaka kuwi manengahing Pandhawa. Mulya aku diparingi palilah nonton marang jumenengan ana ing negara Ngastina malah yen perlu yen bisa ketemu karo Raden Janaka aku bisa nyembah marang ngersane Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko. Guncang Kanjeng langit kelap-kelap aton. Berkin sanging risang mawe gandrum. Wisantara kowe nyemoni karo aku. Lho, nyemoni piye to? Aku uga nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Ibu Titisari. Yen to satemene wong atu aku kuwi atmajaning Raden Janaka. Ah, kowe sing nyemoni aku. Kowe ketoke kaya Maido yen to aku iki putu Janaka. Ora, aku uga putu Janaka. Lho, apa ya ngono? Iya. Jarine Kanjeng Rama Sawarga Raden Irawan kuwi atmajaning Raden Janaka. Kanjeng ibuku sing paring dawuh mengkono. Wisantara. Wah, lah nek ngono kowe karo aku iki isih sedulur Wiratmoko. Wah, lah salah ora nyono yen kowe kekancan karo aku suwe. Le tepung ya sawetara wektu lah kok lagi iki ditempokake. Marang kanan jebul kowe karo aku iki sedulur. Ya mbok menawa pancen pinesti kaya ngono Wisantara. Wah, yang ngono padha-padha putu Janaka yuk ndang budhal ning negara Ngastina ndang delok wisudan nalindra Ngastina syukur bagi iso ketemu karo Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko Yayi Wisantara iya Yayi Thank you.
sesumbar lindu bumi gunjing kumaludu kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosa ang Wisnu Bathara iki sopo nom-noman loro ditepungake wayaranku Wisantara iki kakangku jenenge Wiratmoko Wisantara karo Wiratmoko ya ana wigati apa dene kowe sajake bakal lumaku adoh pancen kepara nyata aku bakal budal marang negara Ngastina wigati aku bakal ndelok wisudan nalendra anyar ning negara Ngastina ya kuwi Raden Parikesit sinambi aku bakal golek eyangku ya kuwi jarene Kanjeng Ibu aku kuwi isih tedhak turuning Eyang Janaka semono go aku uga isih tedhak turuning Eyang Janaka mula praptaka ning negara Ngastina iki mengko sayekti siji kepengin nonton wisudan nalendra anyar ingkang ngangka loro dawing Kanjeng Ibu babar pisan aku kudu ketemu karo Eyangku Janaka iki ganti aku ngaut pepadaning Kanjeng Eyangku Janaka aduh putuku ngger putuku lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku tumuli kowe nyebut yen to aku ki putumu yen pancen kowe durung ngerti ditepungake wayo aku iki mbahmu Raden Janaka lho apa iya kono iya lah kok dadi malah Kanjeng yang tekan kene wigatine apa oh Wisantara ora nyono babar pisan jebul ngene lakon ingkang sinandang dening para Pandhawa utamane mbahmu Raden Janaka Parikesit kuwi putuku dhewe nggonku mbudi daya muktekake Parikesit nganti paribasan tak jaluk-jalukke marang Nalindra Ngamarta Kakang Prabu Kalimataya nanging bareng Parikesit nuding dadi Nalindra negara Ngastina enku Pandhawa sarta pundhen Pandhawa ana ingkang meri lawan lenggahe Parikesit klebu aku yange dhewe uga disingkirke dening Parikesit menungso kaya ngapa wujudaning Parikesit teko wani nundung kawan mbahne dhewe mongko aku sing mbudi daya muktekake lawan Parikesit Wisantara Wiratmoko yen kowe tresna karo mbahmu Raden Janaka Parikesit ingkang pambegane kaya ngono kae wajib mbok elingake nek ora eling mbok elingake wajib mbok sirnakake Wisantara walah edan kae jelek kerti windu ngene bakal gawe rusak ing kulawarga Pandhawa. Yen perlu turun-turune Sawarka dipikut dening Raden Werkudara. Iki turase Janaka mesti padha muring ngene ing negara Ngastina. Wah, lah dalah. Aku klakon males ngudi tuwuh lara wirang sedane wong tuaku bebasan nabok nyilih tangan ora tak lereni penjang kaku legane ngene. Arjuna semunya he semunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsu ing Pitro nun ono nom-noman nyegat dalan mepalangi karepe Janaka kaya tau weruh pasuryane ya gong heeh sing arep iki kok jebles Ndara Wisanggeni engko gak anake mudu Ndara Wisanggeni po kagungan putra. Ah ya sapa ngerti wong jeneng ya Rabi kok ya. Ditangleti mau Ndara sinten? Nom-noman kowe sapa? Kon karo aku Wisantara. Sing mburi aku Wiratmoko. Saka ngendi? Aku saka Drepsila Geni. Aku saka Pertapan Yasa Rata Raden. Drepsila Geni Petra. Ditanjihke ah. Sapa ngerti ketemu karo turas sing sampeyan piyambak lho, Den? Wisantara apa? Aku
aku wis apal kelawan kayangan Drepsila Geni. Aku mbiyen duwe anak jenenge Raden Wisanggeni. Aja ngawu gawar-ngawur kowe. Kowe bapakku. Kowe bapakmu iya. Yen ngono kowe anak Wisanggeni. Iya. Iki anake Bapa Irawan. Kowe bapakne Wiratmoko. Petruk iki putuku dhewe Petruk. Wis loro. Wis loro. Kowe anakku, kowe putuku cah bagus kok sik to, kok sik. Kowe aja ngawu gawar-ngawur, kowe sik ora ngrampul ngene iki aku mah. Lah kok dadi kowe moh yen to aku ndak rangkul. Mergo aku tak takon kowe sapa? Aku Raden Janaka. Lho. Raden Janaka tenan wae piye? Eh kula seksine, kula niku ndereke Ndara Janaka niku wit kuncung nganti glung, wit jabang nganti claprang. Kula Petruk niki Bagong Ndara. Mergo aku mau ketemu karo wong ngakune Raden Janaka, jare Janaka kuwi di kon mung rama niki Ndara. Mboten nginten babar pisan. Bilih kula nyuwun mapunten kula dipun blusukaken dening panjalmaning jajalan ora mokal putu. Pandhawa menang gone perang gedhe Bratayuda isih akeh trubusaning satru. Telik Mangindrajala ingkang bakal gawe rusak ing para Pandhawa. Wisantara Wiratmoko putuku cah bagus. Ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Mresani sarta nonton. Kadangmu ya kuwi putuku si pare kesit nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Monggo Kanjeng Eyang. Ayo Kanjeng Eyang aku nderek Kanjeng Eyang. Ayo Petruk nggih monggo Ndara. Aklar pandan moncar tinon lirga koneng Sum sorotitan padang kasolan pacaring Purnameng kekono dasare mongso katigo Nenggi adipati ing Indra Prasta Wayahing Sang Prabu Puntadewa Nenggi Raden Panca Kesuma Ya adipati Panca Kesuma Lenggah madani negari Ngamarta Nalika semanten Samarta ing gati sawijining diri Nedya Mastuti timbalanipun ingkang Eyang sowan dhateng negari Ngastina kocap sangerti windu. Dhata laruta saking Gudha Sangkara kula Yen amutusa Sang Sri nuwun sewu menika sinten yen kowe ora manuh karo aku ora jeneng mokal jernyatane lagi iki sak pejagong lawan Sang Adipati Ngamarta Adipati Panca Kesuma panjenengan sinten ditepungake wae aku kerti windu yen kowe matur lawan aku pernahe paman mergo aku kuwi putra Plasa Jenar aku putraning Kanjeng Rama Pati Sengkuni. Inggih paman ngerti windu kersanipun menapa dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Anggere Panca Kesuma wonten timbalan. Sejatine prapaku ana ing negara Ngamarta kene ming kelempengake barang sing bingkong. Jejegake barang sing luput. Liripun kados menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Setemene kabaring kemus dak tampa yen to yangmu Nalindra Prabu Kalimatya lengser ke prabot. Nanging kena ngapa gumun rasane atiku teko ingkang dadi ratu kok pari kesit. Ingkang satemene kudu lenggah dampar negara Ngastina kuwi wayah Nalendra, yen putrane wis ora ana, putune ingkang kudu dadi ratu. Lah kok dadi malah si pari kesit ingkang dadi ratu. Kuwi cetha yen to
eyangmu Prabu Kalimatoyo kuwi piyayi ora pinter paring pangandikan. Wekasan dikeroyok dening dulur-dulure kabeh padha kepengin muktekake lawan turase dhewe-dhewe. Samengko gandeng ana Ratu Ndarawati lan Pandhita ing Grojogan Sewu ing padha-padha turas Mandura. Ora aneh yen to ingkang dipilih minangka dadi ratu si Parikesit. Satemene mbahmu ora bisa bongo, ora bisa silak. Upama didodhok atine, eyangmu Kalimatoyo mesti kepengin lungguhake dampar Pancakusuma ning dampar negara Ngastina. Nanging gandeng kalah rembug karo Janaka, karo Kresna, karo Balarama ya curiga nata. Mekasan sing dadi ratu Parikesit. Lah nek cara aku ora trima. Nek cara aku ora nrimake yen to negara ing mesthine diwengku dening Pancakusuma. Lah kok dadi kukupaning Parikesit. Parikesit iki mengenak satriya kok ndangkrang sira tumang nang negara Ngastina kuwi njur. Rumangsane dheweke iki turase sapa? Mara coba. Sareng kula pitang-pitang jebul menapa ing sampun maduka ngendikaken menika leres Paman Kertiwindu. Ing mekaten kula nyuwun pangestu. Kula badhe ngleresaken kawontenan negari Ngastina ingkang saknyatanipun. Eyang kula Eyang Kalimatoyo mboten gadahi daya menapa-menapa. Menawi dipun keroyok dening Raden Janaka ingkang kepengin mulyakaken dhateng turasipun. Lah, rak ngono nek ora saiki sesuk kapan meneh Pancakusuma? Nyang swela wonten dawuh paman. Ngene iki cara sing supaya iso awake dhewe males lara wirang lawan wong tuane awake dhewe. Upama kowe karo aku ampiak awur-awur ning negara Ngastina sepira to kekuatanmu lan kekuatanku? Perangane mung ana telu aku, Danyang Suwila lan Dursabala. Ih. Lajeng para paduka ayo. Aku wis bebujuk wong loro. Siji, Wisantara Wiratmaka anak Janaka. Wis tak bebujuk supaya gawe geger Ngastina. Angka loro putwayahing Prabu Kalimatoyo, Adipati Pancakusuma. Uga bakal gawe geger negara Ngastina. Mengko yen Ngastina katon geger kowe karo aku mung kari ntrabung wae. Danyang Suwila. Monggo paman kula dherekaken. Troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah engkong sumungkem guling ing Kanjeng Eyang gandeng Kanjeng Eyang sampun prisa menapa ing kedah linampan wonten negari Ngastina. Dinten sak mangke ingkang wayah pun Puntadewa sampun lereh keprabun. Tumuli sak mangke gandeng sampun wonten sowanipun wayah kula pun Parikesit. Mugia kepareng paduka Kanjeng Eyang Amisuda miwaha dhateng wayah kula pun paripurna Kanjeng Eyang. Jagadewa Bathara. Ana ing umur ing wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji. Ewadene Eyangmu ing Wirata isih bisa nyumurupi
sapa ingkang bakal nyambung sejarah Ngastina ya? Butuh Prabu Kalimataya. Butuh Prabu Ndarawati. Putuku Penemban Curiganata lan putuku Werkudara. Ih, wonten dawuh, Yang. Yo, Matsuwati kakek kuwi. Ya wonten dawuh, Kanjeng Yang. Sineksen kiblat papat segara gunung isine ing rina wengi lan disekseke dening para Nalendra, Nalendra kang padha lenggah ana ing pawiwahan negara Ngastina. Piranganing marana Nalendra sekutoning Pandhawa duk nalika Bratayuda. Ndak seksekake sarta bakal ndak wisuda putuku si Parikesit lenggah dampar keprabune Ngastina. Arjuna wonten paring dawuh. Putumu dandan ana luwih dhisik nggih nun iki ngislaken dawuh Kanjeng Eyang. Ingeng wayah sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Ya, yen to pancen kaya mengkono. Angambali atur ing kene yak. Sekseke kebrat papat segara gunung isine ngrumengi. Ingeng gumanti ke Prabu Negara Ngastina sak lengsering Prabu Kalimataya. Mugi sedaya haneksenono. Bilih wayah kula pun parikesit inggih paripurna ing badhe jumeneng keprabon negari Ngastina. Jejuluk Prabu Parikesit inggih paripurna inggih Prabu Dwipayana. Matur gengeng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula parlorana ingkang gedhene ana ingkang rubuh. Kabeh paspa wong tuwa nglakoni prihatin kuwi sejatine kepengin napakake kamulyane anak putu. Nyatane prihatine wong tuamu. Uripe ora suwe ana ing alam padhang. Lila mati ana ing perang gedhe. Nila kok jebule ingkang nyam kamukten anake lanang syukur nggih. Nggih Kanjeng Eyang. Mari kesit. Eyangmu Curiganata ingkang bakal nuntun lakune ing perintahan. Nanging eyangmu ora bakal ngrebut perintahan negara Ngastina, tetep ana ing astaning putuku Mari kesit. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang Curiganata. Mugi tansah kepareng wangengetaken dhateng klintuning patrap. Menawi sak wayah-wayah ingkang wayah supe dateng kawontenan ya Petruk kantong bolong yo kene matur sinuwun Prabu Dwipayana sinuwun Prabu Parikesit wonten ing Jawi wah mboten kanten-kantenan nyuwun mampunten sinuwun Prabu Kalimataya. Ingkang wayah Adipati Panca Kesuma duka-duka nglepataken sanggane para Pandhawa dene jumenengaken pepundhen kula Gusti Parikesit Arjuna putumu elek nonggir cah bagus. Sing langit kelapa-lapa paton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Panca Kesuma wonten paring dawuh Kanjeng Eyang apa to sababe dene sira kula manguwuh wonggon musumbar
sajake kaya ora condong lawan kersaning para Pandhawa lan luputake marang para Pandhawa Panca Kesuma. Elinga Yonggir, lamun sejatine ora kok pun Eyang Mumadukara kepengin mulyakake lawan turunku babar pisan ora. Nanging kabeh merga saka kersaning Kanjeng utawa Eyang Mindrawati lingkang wis nampa sasmitaning para Jawata. Nadyan kanthi pawadan menapa kemawon, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang, tetep kula mboten badhe ikhlas menawi negari Ngastina menika tilaranipun Eyang kula, Eyang Kalimataya mari kesit ingkang lenggah dampar. Menika naminipun mboten adil, menika naminipun mboten nuruti dhateng pernatan hukum utawi pernatan negari Ngastina. Nggih. Mumpung Eyang Mumadukara durung duka, elinga ya Cah Bagus, aja nganti dedawa marang lelakon cupeten semene ayo ndak kanthi manjing manunggal marang negara Ngastina. Pancen ku ingkang tak ajab Eyang, pokoke yen po Pandhawa ora menehake negara Ngastina marang Panca Kesuma, rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung kekuatanmu sepira to Panca Kesuma, aja ngeyel. Mangan gempalan ing jagat legiasi ning kahanan. Kekuatan lan kasudibyanmu durung ana. Sakukune ireng Janaka lha kok dadi kowe malah arep malang kadhang. Wani karo Eyang Mumadukara. Ayo. Ayo ndak kanthi manjing ana ing telenging negara Ngastina. Lha kok dadi nganti kaya mangkene kahananmu Panca Kesuma, elinga Cah Bagus. Elinga. Aja nganti kowe gawe dredah karo kunaning para Pandhawa. Sartane karukunan para wayah Pandhawa Panca Kesuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah watunuh Kanjeng Eyang. Kula nggadahi pakarti kados mekaten menika kula wau krana dipun bebujuk satemah kobar manah kula. Sapa ingkang bebujuk lawan kowe? Ingkang nami Paman Kerti Windu Kanjeng Eyang. Pun Kakang wis ngerti apa sing diaturake Panca Kesuma? Inggih. Arjuna, kula wonten paring adhaw. Pancen itu ngaku ana wong-wong kang mbebayani telu cacahe. Nggih. Saka paningalipun Kakang siji, Kertiwindu kuwi anak Sengkuni. Loro Danyang Suwela. Kuwi anak Asatama, dene katelune Dursabala. Kuwi ora bakal iso manunggal lan para Pandhawa, lan ora bakal iso manunggal lan para wayah-wayah Pandhawa. Menungso telu iki kudu disirnakake disusulake karo gerangane Janaka. Negari Ngastina kok mboten wonten gegeran paman. Tasiket ngalayem-ayem kemawon. Monggo paman paring dawuh menawi Ngastina sampun ketingal wonten gegeran, kula lan paman supados nelabung damel geger wonten negari Ngastina. Ning kula sawang saking mriki kok ayem-ayem kemawon. Wah, mati aku.
Paman Kerti Windu mati ana ngarepe Danyang Swela ketiban jemparing. Sopo iki curiga ana to? Kowe Danyang Swela, anak Sotomo. Kena kandhani ora? Anak Sotomo kena kandhani ora? Ora bakal aku gelem manunggalkan para Pandhawa. Wah, nek ya. Iki apa? Iki Kiai Alugoro, Kiai Nenggolo. Kowe ora usah gawe geger kanan tentrem. Gawe congrak kanan rukun. Ngestina wis tentrem, ngestina wis ayem, tok gawe geger. Kerti Windu modar karo nusul gerangamu ya. Are nusul bapakmu. Nusul ning neraka kana. Sobolo, wah, yang warku doro, yo, belani patine Kanjeng Eyang Banjar Jungut, Romo Dursala, aku Dursabala anak lanang, nyusul mbahmu karo bapakmu. Waduh, waduh. Dangi jagat tumungu-ungu paning sapucak ing bukir marbak bangsu mirat kena soroting surya megolan gunung gunung Paripurna Ndara. Ndara parikesit puskat menengaken dados Nalindra. Mugi dados pengayom ingkang adil lan wicaksana. Semanten ugi kanthi ulang tahun ingkang kaping 70 sekawan. Maku brimob mriki mugi tansah jejeg anggenipun ngasta kewajiban jejegaken negari Kesatuan Republik Indonesia tetep langgeng dumugi jaman menapa kemawon, Ndara.